sampai ini. Aku Jinggawati kisanak kowe sapa? Jinggawati. Jenengmu sapa? Wujudmu kaya mangkono? Joko Mercu. Joko Mercu? Heeh. Banjur arep ngopo Joko Mercu? Aku mau bubar nyesep-nyesep getih adipati Ratu. Jagunge enak tenan. Enak tenan. Joko Mercu? Balen ana sepisan meneh kowe bubar nyecep sapa? Nyecep getih adipati Ratu. Kang Mas Bandar Subali. Gak nangis barang. Rungokno Joko Mercu. Sing mbok sesep kuwi garwaku. Mosok adipati Andar Subali. Ger. Duwe bojo ayu meneh. Ramahmu wis temekaling pati, Ger. Joko Mercu, sumingkir saka kene. Sumingkir. Eman lah. Andar Subali mati duwe rondo teh ayu menene. Ora kurang ajar kowe Joko. Kowe manuto. Manuto wong bojomu wis mati. Dadi bojoku. Joko Mercu kowe ora duwe munggah ngguru babar pisan. Wajatanmu kaya ngono. Kowe bakal seneng karo aku. Ing mongko kowe wis mateni karo aku. Kowe apa yo trep to Joko Mercu? Ayune tumpo. Aja jerit-jerit ngono. Mercu, sepisan meneh. Ya wis, aku yen sinawang. Tetep lengkung. Ayu-ayu tak nyandak pot. Tak keprok kok wes Joko Mercu. Salah ke. Ya. Sak solae kandas luwes merati. Joko Mercu. Ya, aku wes ngelenggono. Saiki garwaku wis ora ana. Nanging penjalukku ya Joko. Karya sang semen pandul. Cetok bacotake. Rasun pondong. Aja Joko. Aja Joko Mercu. Ayo manungsa tadi bojoku Jinggawati. Lunga. Lunga. Lunga Joko Mercu aja kaya ngono ta. Ayu-ayu malah lungo. Eh, para punggawa ing Mlati wengi rene. Ye. Wah. Kene iki ate.
pripun, Den? Dawuh napa, Den? Wis saiki kabeh wis teluk karo aku. Nggih, sampun teluk kula. Sampun teluk. Kula saka kuwi. Seksenono. Yen dina iki saka mercu dadi adipati Batu kanthi jimat asma Kebo Maracuwet. Adipati Kebo Maracuwet. Kinanipun kula gesang ing arca padha Kang Mas. Lakon becik. Aku bakal nganyetuwa. Aku bakal nyemplung nang kali iki. Kang Mas. Kula badhe semusul panjenengan Kang Mas. Lo, mengkut sen. Bapa. Sing sabar, Bapa, sing sare Raden Ayu Jinggawati. Inggih, Bapa. Sarehno atimu. Kepriye to? Mula bukane piye? Lah kok banjur arep nganyut tuwuh? Mlebu ana ing kali semene gedene iki kepiye? Mongko yen to tak sawang. Raden Ayu kuwi ragane lagi ngarbini. Inggih, Bapa. Mengkini, Den Ayu Jinggawati. Pancena wong urip ana ing alam padhang iki kala mangsa kesandung ing rata kabentu sing tawang. Nanging uga ana sewu cara sayuta srana kanggo ngudari kang mundhet-mundhet iku mau. Nanging kranti sampun pedah Bapa, mboten kinan wonten kinanipun kula gesang. Yo, nanging kabeh mau bakal ana dalane dhewe. Lah mengko sapa sing bakal nerusake sujaraing kulawarga kulawangsamu yen to sira kang nedeng garbine iki bakal nganyut tuwa. Kula mangertos Bapa nanging aduh sing Bapa sabar. Loh Bapa kepiye? Bapa, padaran kula sakit Bapa. Manjing pengukuran sik mbok menawa iki wis titi wancine. Nggih. Kula, kula sipun rewangi, Bapa. Gini-gini, alon-alon. Inggih. Alon-alon. Sakit sangat, Bapa. Alon-alon, Raden Ayu Jinggawati. Aduh, aduh. Jab
Subang lahir kanthi rahayu metu kakung nanging mbok menawa wis dadi kodrating jagat ngger ibumu seda kunduran ya cecabang kang mijil kakung bakal tak kula wentah bakal tak paringi tetenger umbaran thank you.
seger. Heh, seger. Rasa digagas. Kang Daya, kowe ngerti ora? Iki bojoku lho. Ya ngerti nek ora ngerti apa teko kene. Iki bojoku. Kowe kok mangsamu enak-enak jogetan karo bojone wong. Mikir. Lah wong bojomu kowe gelem joget lho karo aku lho. Ning tak kandhani iki bojoku. Jeneng kowe golek pasangan liyane go bojomu dhewe kono. Ora cetha kowe iki. Ora cetha wong sing fotone jelas sing ora cetha piye. Iki bojone meger-meger malah ngetek karo wong lanang liya. Bojomu ki aku. Aku ya ngerti. Piye? Aku yang meng mesake bojomu. Kok mesake? Ya Dik ya. Pula, wocok, wocok. Hei, kowe iki mau ki tak goleke tombol lho jane. Iki mau ki tak goleke tombol. Lah apa ilang apa piye? Lho. Bojoku ki wis 5 dina iki gak iso ngomongan ngene iki. Ah, wong mau bareng glenik karo aku nang warung pecel kulon kono kowe karo aku glenik kowe kok. Lho, dene mbiyen aku kok ora jak dijakmu ora gelem. Kowe iki njaluk apa? Lah. Ora demok-demok. Bojone ingsun. Dong apa iki dong apa? Iki daya iki ra cetha iki. Lah iya. Kowe ngerti to? Iki lak bojoku to. Heeh. Mosok jogetan letel karo bojoku. Kowe iki salah. Kok iso salah? Kena ngerti nek iki bojone kok mbok jak joget. Lah kono kowe kepengin ajar joget ya tak ajari. Oh mbok ajari. Ajarin joget. Kok pengen. Pengen. Sing salah kowe. Lah kok iso aku salah? Lah bojomu pengen joget diajari lah ya. Ning kudune lak yo njuk ijin aku dhisik. Aku entuk pora, aku ngijini pora. Ijine kaya kaya sekolah ae ijin. Bener, kudune sing jenenge bojo iki kudu dijaluk ijin. Kowe sing salah. Lah nek arep dijaluk ijin iki po tau nang omah. Bojone iki po tau nang omah. Oh iya ya. Nah, kowe iki lunga terus kok sing salah ki kowe. Aku lunga lak lunga nyambut gawe, nek sore aku ya mulih. Aku nek sore iki ya mulih. Ngurusi rumah tanggaku. Oh iya ya. Ya ngurusi bojo bareng kok. Ajarin joget kesuk teko awan nang omah. Dadi pas ajare ora nang omah. Lah iki mau kok teko mulih sore. Sore wis rampung. Iki mau teko terus. Lah iki mau delalah. Delalah iki dheweke jarene iki bar goleke obat. Obat apa? Ora ngerti obat nyamuk apa obat apa to? Mbok goleke obat apa? Bojoku iki lak wis pirang-pirang dina ora iso ngomongan. Loro. Tak goleke tombo nang gone wong pinter. Lah aku capot teko gone wong pinter kuwi aku nang dhuwur mobil. Aku medhun kok mobil goleki sing nambani. Nambani kuwi kene nang jero mobil lah kok aku bali kuwi malah kene wis ucul. Oh, tadi mau tuku pecel ya. Enak pian. Jos lho. Nah yo nyuwara ngono lho. Kok iso muni ra nyuwara iki lho? Kowe ndek bingi dene kok mung ahu-ahu tok. Kok ora ngomongan? Lah vokabulere entek kok sing liyane kok enek mung kari tok. Tenane. Mau mbengi iki ya mung Iye. Awan-awan mangan pecel. Enak. Jip. Ning isor wit rembesi ya. Kuwi parian ya. Awan-awan mangan pecel kuwi parian. Parian piye? Nek ketemu perawan aja diunyel-unyel. Pari ya sing tandur kae kok. Lho kok kowe ndene ya iso ngomongan. Lah wis omong bojo 5 dina kok ngomongan. Ngopo? Klek kudune kok nesu ki ngopo? Tak omong kene le. Lek kudune introspeksi ki kowe kuwi. Introspeksi piye? Rapat. Sesuk tuku pecel nah ya. Ning ndek iki. Seneng kowe entuk vitamin. Oh bojomu wis terate kenek. Wis kok terote kena. Ono aku wis ngene iki. Lek, De, ngene lho. Piye piye. Aku saking jengkel karo bojo kuwi lah. Cetho iki. Lah ngopo jengkel? Sebabe. Apa ya nek wong mendino ki kangguk ya apa nek lerene to. Oh. Kudune nek kanggo niki jam 10. Tanggapan. Lah kanggo apa? Wis tuwek kaya ngono. Mas aku ki nek kanggo seniman laris kok padha. Oh, laris. Laris sampirane yo akeh. Yo laris yo kena. Heeh. Ning aja nganti lali ngomah. Lali ngomah. Kudu ki yo dipikir, diseneng-senengke. Lho saiki nek jenenge tanggapan bladekan, kuwi lak yo awan iki ning Jumapala engko bengi ning Jatipura kudu lak yo ora mulih aku. Sisan blabas. Ora ngono to, Pak. Blas. Ana iki nek dijak umpamane teko omah. Teko omah iki dijak rembukan, jak gunem iki aja njur mapan turu.
Nah. Aku nek dadi pamu terus Pak cekeli HP to, tukoke iPhone 14 Pro barang kok ra gelem WA. Ngene, piye? Ngene. Ora ngabari yo, Dik. Perkarane mudeng saiki. Ditelepon kuwi di reject. Ya, nek WA kuwi centang siji. Piye, Jal? Mula kuwi. Kowe lah ndek men tukune telepon ora sak sinyale ning kono ora ana sinyal. Lho, alesane to, Dik. Ngene. Wong ki anggere wis duwe bedamu sak terus alesane pinter ngono kuwi. Nah, ki ngene. Kowe ora kleru. Nah, terus piye ki? Sing kleru ki sing nang tahanan. Kok iso ki lho? Lah yo nek ora kleru ora ditahan. Dadi ngene, ora. Iki perkarane mung ora komunikasi lancar. Ngono, kudune wong omah-omah kuwi kudu padha-padha omong, upamane kaya kuwi mau wis nggawa alat komunikasi, ya kudu ngabari. Lah wong sing ngene tanggapan adoh ki sosok ki ya lali ora nggawa apa kae sing go cas, charger. Cas. Lali dadi baterai entek ya wis iso ngubungi bojo. Ha ya nyilih kancane rak ya iso. Padake apa HP kok nyilih iki kaya wong seniman tipis. Ming ya ming alesan wae. Pancen nek wis dadi nek dheweke iki golek kesenengan mung joget ki ora kena disalah. Lah ning jogete nek joget mbek wong liya lho. Lah. Iki kok iso wong liya iki lho. Tek wong liya lho, iki lho masku dhewe to ya kakangmu lho. Hah? Aku ki kakangmu mang sapa? Kakang saiki ya usume kakang mangan adi ya nek kok. Lah aku mbok anggapke wong mbok tonton wujude rak ya wis ora kaya ngono to. Yo jane kok ngerti. Ngene saiki rukun, aja padha padudon. Rukun ya rukun, ning ya kudu nganggo. Nganggo apa? Tek-tek to. Oh, njaluk dirayu. Wis. Nah iya kaya wong koke gunuman karo bojoku nek bengi mung he. Bengi iki, Dik. Wong bengi tak sedilit. Bengi iki piye dipiake kowe? He. Lah kene wong kesel turu kok di he. Lah wong kowe tak he malah. Apa ya nek wong wedok kok mulati ngate. Yo aja ngono kuwi to, Kangkang yo kesel. Ya wis kene ibune arep wong wedok iki nyambut gawe yo. Awake iki omah-omah wis 20 taun ya to. Wong yo wis anak-anak oke. Nah. Ngene yo sepiro kae gek wingi do sobo ning nggon pekarangan pitik ya ya sepiro luputku sing gede pangarupamu ya ayo po pangarupamu rupamu piye pangapura rupamu alale padha kuwi mau lho sing gede pangarupamu kuwi lho Kang sisan wae ora apa-apa aku Kang patenono aku ora apa-apa Kang enek masmu aku gak apa-apa kok tak ora aku wae enek masmu aku Kang ya wes aku tak golek sing nang isor kuwi meteng-meteng ya ben. Ya aja ngono kuwi. Kuwi iki ya aja ngono. Arep sing piye wong omah-omah ki kudu saling mengingatkan. Wong jenenge wae bojo. Bojo ki lak 4 huruf. B O J O. B berawal dari pandangan pertama, pacaran terus ke pelaminan. Bener. O orang tua, agama dan negara harus merestui dan mengesahkan. Ora kleru. J jadikan pasangan hidupmu sampai akhir hayat nanti. Janji. Teri dhewe oleh karena itu jangan kamu sakiti lahir maupun batinnya. Kuwi bojo lali. Lah ngerti. Lah nek wis ndek bojo iki bakal duwe rumah tangga. Rumah tangga itu 4 suku kata rumah tangga. Rumah tangga iki nek aku sing ngartekke beda lho. Apa? Rumah kuwi panggonan. Tangga iki nggo menek. Dadi sing jenenge wah omah-omah kuwi meneke nang omah. Iki rumah tanggaku beda. Rumah tangga. Ruang tempat beribadah suami dan istri. Maha besar nilainya kalau diniati dengan ibadah. Betul. Tanggung jawabnya dunia sampai ke akhirat. Enggak. Garisen sing lurus ben uripmu ayem tentrem glo. Bener. Neng, jenenge nek rumah tangga bakal duwe keluarga. Keluarga. Keluarga ya singkatan. Keluarga. Keadaan apapun harus tetap bersama, senang maupun susah. Lah kok kowe malah mbok tinggal tanggapan terus. Lah golek dit. Kuwi ke. Lupakan egoisme dan masa lalu yang tidak baik. Arahkan ke hal-hal yang positif. Betul. Garis gagasan
dan kemampuan harus seimbang. Kuwi iki diperiksane positif kon anu ki kon bitres iki. Bitres apa? Kon leren. Bed rest. Kang. Piye? Ya saiki aku mlenggono. Lah nek njaluk ngapura ya diapura. Menengku kuwi ya mergone aku ki ya kangen lho, Kang. Oh, jane mung njaluk perhatian. Lah wong jenengan ki anggere teko ya mung heh ngono tok. Lah piye? Aku ki ya kesel nyambut gawe ngopeni anak Rino wengi dinggih dhewe. Ya anakmu ki oke. Kudune seragam demben ki sak sirku ki ya pas pre sewengi. Pikir kae ki aku ya pengen nanjake. Arep seneng-seneng karo bojo. Karo anak apa ora? Bar maghrib, bar maghrib kae to, aku ngombe jamu, gagas aku engko mesti sohot, aku kocapo bar maghrib anakku jek do melek, nah, terus akhirnya aku nang ngarep TV keturun tangi wes adan subuh kene wes neng pawon, lah gagas aku wah mumpung jek ya itu tak cedai lah kok anakku sing cilik malah tangi. Lah terus bu, pipis. Lah pikir aku wah anakku bar pipis engko mesti terus turu. Turu meneh. Lah malah nunggoni mboke ngliwet. Lah bojoku ki malah ngece aku. Pas ngombe jamu ra sida. Lah aku lho ya kakang. Lho kula ngene. Ngono ki romane. Ngono kuwi ki dirancang bojoku ki kepengin karo awakmu ki iso bareng-bareng. So romantis. Ajar nembang bareng. Oh. Saiki pinter nembang to? Weh ben iso Beni sing ngetutne sliramu kuwi ora ono kanggo ben ya. Dadi nek tanggapan wong loro. Iya. Kok ben gak duet ae karo penyanyi. Ayo, iya iya iya. Ya kok diwarai yo, Kang. Heeh. Yo lagi sithik-sithik. Lah iya. Wingi ngajar apa kowe, Kang? Nyuwun lagu sithik-sithik. Sing podang kuning. Apa podang kuning? Anu we. Apa podang kuning wae? Kok gak apa kuwi? Ati kesiksa. Ma. Cukup karo sing dirasake awake dhewe. Anu wae. Kae lho sing lagi tren kae lho. Apa? Tali kotang. Tali kotange pedhot pisan. Oh wis retok ya. Ati kesiksa. Ya. Apa pancen lakonku urip iki nelongso. Iki bojomu yo ra siku. Mesakno le ajar wetu perang-perang dino ati gobyos karo rumah. Lah ajarane apa? Sedangku lho sing kesiksa iki kene kok malah sing nyanyi kowe. Lah aku tak rasake. Ayo nyanyi ya, iki lho jagoan ora kompak iki. Lawan sing kesiksa kene lho. Engko bar kuwi lagi kuwi iki dajari. Eh, iso dijanyak nyambut gawe. Eh. Ya mati. Nanane. Karo bojo yo sing piye ngono lho. Asik. Sing mesra. Mau perang-perang dino jalannya ra gelem ngomong. Yo. Iso ambuan ning omah wis ora krasa. Keluyuran hanggolei sing tak sayang. Miter-miper ning omanggon kunggolei. Podang handudut hati kepranan dodane sansaya dadra tak sawang piye tali ayo karo elo kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikir kumbing seleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga aku nyanding selirane iman yen nanti liyo kang nyaman ayo kang dekat mulut teh.
sesuk. Wes, sesuk bojomu golek. Saiki rukun tenan lho, aja-aja patut tenan. Janji, janji rukun tenan. Rukun tenan. Rukun nang bojone kowe yo ngapura kae kakangmu. Ya aku juk ngapura, Kang. Mau wis berprasangka buruk karo sampean. Ah, wis ngono go aku nek mau ki pancen bojomu ki kepengine ming manas-manasi awakmu. Bener. Ben iso karo keluarga ku yo iso remaket. Sejatine aku ki yo ora kok nglalekke anak bojo ora yo pancen aku ki lagi repot tanggapan ngono lho. Ya ngomong. Ning sesasi kuwi dikeki tanggal sing iki ora nampa ngono lho. Weh mate, mate. Ya saorane iki, saorane iki ngomong. Karo bojo ki ngomong, "Bu, iya aku neng kene. Bu, iya aku lagi kaya ngene." Nah. Jadi memang wong mah-mah kudu saling mengkomunikasikan. Nah, betul. Bakune kuwi. Iya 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 iya. Kayak mau mangane dhewe teko. Wah. Rada bingung dek pirang-pirang dino meneng bae iki ya. Lah ngopo? Ah mula padha-padha ora ngertine ya engko takon. Kaya kene-kene. Apa ya kaya bojomu gaen kok? Nggih, meneng bae megone anyel apa mergo. Awas dom. Ora usah linggo nek katoke sesak. Pripun, Den? Absen. Absen. Ayo disiapke. Paman Reko, Paman Doyo, gih. Paman Gno. Dawuh. Lan Lek Suci. Lek. Mboke Lek Suci. Lek Gemi niki. Niki mboke Genjik. Seta. Wong kok anak-anak Genjik. Anakku sing barep iki sangka bocah kan mluntuh putih e karo tangga-tanggaku dikarani Genjik. Dadi ning omah kondange mboke Genjik ya iki. Oh, Gemi Suci. Ya badhe tindak budine kok sajae kok lek. Ketoke kok wigati men ngoten. Bentoyong penggalihe nek babakan Majapahit niku mboten sah dipenggalih. Mergo pancen pirang-pirang wulan niki rada gegeran pun kajenge pun enten sing mikir. Wong jenenge wong desa kowe kok. Ho paman. Iya. Anggonku urip-urip ning pertapan gambir saged iki lak ya sawetara suwe. Nggih, nganti gedhe sak monten kok. Ya saben dinane meguru kelawan Rama ajar pamengger. Nek ora kuwi ya mung tetulung marang sapa wae sing butuhake marang pertolonganku, pitulunganku, mbuh kuwi nyawah. Mbuh kuwi menek uwit tak lakoni. Leres wong para kawula ing kiwa tengene pertapan mriki napa mleh sing wedok-wedok ya. Wah, do ngundangke wong umbaran bagus tenan, seneng tetulung. Nah. Kabeh do keputangan budi. Wah, kepatangan budi. Lah Pak Budi piye? Mosok ta budi iki dadi bang plecet ngono kok piye? Tegese kepatangan budi iki kono tetulung. Kepatangan kebejian, kebejian. Oh. Akhire nek budi. Budi mutang gak nanging paman. Pripun? Durung marem rasaku. Nggih, sebab aku isih urip-urip ning pertapan, aku ora bakal mundak pinter. Terus kersanipun? Aku duweni krentek, aku duweni kepenginan bakal dadi prajurit. Nek nurut kowe piye? Tegese nek dheweke iku kepengin dadi prajurit, ora terus ninggalke pertapan kamangka bapa Wamengger kan sepuh. Lah ning ngene lho Kang, anane anu Den Umbaran kuwi ngeluru ilmu. Heeh. Ku kudune ya bakal nek wis pinter ilmune kuwi nek kecekel ilmune ya kudu ndang dicakke. Ngono lho. Lah carane ngecakke ya kuwi mau. Nang kutha gedhe syukur iso dadi prajurit, kepinterane kasektenane iso kanggo. Lah ngono. Lah sok wong umpamane wis ibarate wong sekolah dhuwur-dhuwur kok ora kanggo nyambut gawe. Nanging aku bingung aku kudu kepiye. Ngeten mawon. Aku dunu ito ning endi? Aku ora ngerti papan dununge, paman. Ngeten. Radi-radi mriki. Kula sak adhi-adhi kula niki niku rak pun dianggap sedulur to. Ha iya sak mesthine nah, pun dianggap wong cilik. Wong yo ya setane sing ngomong aku paman-paman kabeh kok, nggih. Niku pun gembleng kepengin dados prajurit.
wujude niku mengke mboten namung perjurit, mergo sing jenenge Majapahit wektu niki rak mboten tentrem. Nah, wurung tan wurunga mesti menjenengan mengke diteter. Pancen wonten sing jenenge nampi pemagangan ninggal. Ning kudu ampun kesupen piwulange bapa. Nggih. Yeah. Aja adiga ngadiku ngadiguna ngoten niku. Aja semua sesongaran. Kedah ndak pasor ngajeni. Nggih kados wonten dusun kriki kados lho. Nang aku wong pertapan cedhak desa lho. Aku wong desa apa bakal ditampa pasuwitanku mengko. Kenapa sampeyan kok ngoten mriki trajange? Wong niku kan sing dia sing ditingali mboten desane, nanging keprigelane panjenengan. Leres. Oh, olah kanuragan pinter. Nenek tetembungan. Olah senjata. Wong desane rezekine kutho apa ngendi? Nah, mula niku. Lah prayogi. Yen to kaya mangkono wis dadi krentekku saya kandel. Nggih. Kula paman aku njaluk aja adoh-adoh sepaku. Oh, nggih, sedika. Engkang baku tetep nyuwun pangestu. Oh, ngono. Ampun kesupen. Iya. Aku tak nyuwun pangestu marang bapa Ajar Pamengger, sak bubare kuwi aku arep toto-toto bakal suwita ning Majapahit. Oh, nggih. Nggih, monggo. Ayo, monggo. Dereng aku paman ya. Nggih, monggo. Aku piye, Kang? Kowe karo aku wae. Kowe ayo mulih. Aku tak ning mburi wae, cuma wis sapa sing dadi perlune sampeyan ya, Kang. Wedhus nang dipakani, goleke juket. Ayo. Ayo, mesti mangan wedhus. Dawa-dawati wong ya kaya wong urung ngerti nggone.